Nyamuk tak kopi muda nih. Kilo. Sabun. Apa sabun hijau? Tak tunggu genelar kono wi. Sambil angin muda. Guys, sabunmu apa? Sabun hijau. Wah, banyak sabun hijau. Iki loh sabun. Oh. Sabun jas satu nyata. Satu menit rendam lebih gelap. Ninja saya. Oke deh. Aku di prank orang belum kita tahu ya. Wah, joy resi. Lah, teh. ngomongi oi. Sabun iki yo gawe resik. Aja tuku sabun ning luar kono. Untuk ya. Saiki yo omongi tuku sabun iki. Sabun jas siji bersih nyata 1 menit air jam lebih gelap. Lakno sabun iki sing aja sing larang-larang, aja sing murah-murah. Tuku sing pas-pasan ae. Iki lho sabun. Iki yo ora larang yo ora murah.